Lan sinabuting riwayat Syekh Abdul Qadir Jailani do lagi ing damu agu guru ngaji Quran malah daras hafi Syekh Abdul Qadir bagada tengkeng suplan guguru ngaus kitab biki maring ulama Abdul Wabba wastani pun okel kang detanaya okel punika kasiwi dening Syekh awasta khatab sawane mali guru nes Abu Sayyid Mubarak putraning ali ingkang bangsa majumni linu lan Syekh Muhyiddin Miharsa ing sagenging hadis Nabi kasini lir sagenging ulama sing amung kali wastane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan Malik saking Abu Gonaim nangge kang wasta ya Rabbana lawan saking Abdul Qasim ihonya kang kaputra dening Ahmad iku bangsane miwa sing liyane ikalan ngaji adab serta sorab miwa nahu arudlan kita fikir ya Rabbana Tuhan sih ilmu mandiklan maning badi ilmu gadaning wastane gurune Zakaria ya putra ningali kang bangsa kabrenje lo lan bali lumabat sahabat ya Rabbana maring hujratul arifin Abdullair amat kang wasta ayat potran muslim bangsa Nedias menikah ingaranan si Abdul Qadir ngalapil motorikat sing riku lawan ilmu tata krama ya Rabbana kalawan
Syabdul Qadir Jailan Angalap Madad Imam Angalap Firqa punika saking astane gurune ingkang kekasih Imam Qadhi Abu Said Mubarak Majumi lan Syekh Abdul Qadir Jailan Ya Rabbana ing mangsa iku mandangi jaman para aulia ingkang alim kabeh miwakamawi karomat lan sami maripat sadaya ginaranan sampun tenana ingkang kalintan Ya Rabbana mangkana Syabdul Qadir lenangkung saking sasamaning rewange ngaji kabeh malasagung ulama kang sami ginaran sadaya panasami kantun panguningan kandapan Ya Rabbana dan miras Abdul Qadir ontan kang gurusan nunggal Imam Rafi punika minangka siraing sake ulama Imam Rafi panasampun mantuk ing karomatullah Ya Rabbana mangkana wong alim kang lungguh ing praja badan sadaya micaraka bemilka para ulama Amularae kang prayoga minangka gagantaninipun gunan sampun para tista tan ana ingkang peryogi minangka gagantenana Imam Rafi lungguh mung Abdul Qadir Jailan dinangkung saking sasama ning para aulia agung kang ing para jabatan Ya Rabbana Bangkana Syabdul Qadir Jailan waskinon aga gentenanana